Bangetan nak kowe seh. Bae ora mbok ngengei sak pira? Kalau bae delok muring-muring. Sak pira? Kecelik lho guys, bae golek katul. Dadi sak pira? Ning Jambe nek sak urung tak entene mau ora duwe belas. Telek. Jangan Mbah. Engko sak tak terus ning omah. Yo, omah. Kenapa ora terus omah ra? Aku ora dipakan blas. Piye dipakani beras? Jagung dek. Mara aku tahu pulak jagung kok payu, Cak. Payu yo dedeg. Yo wis aku. Engko tak ngenge sak pira? 20.000. Yo 20.000. Siap. Aku tak golek. Lah saiki pite ngudaki aku iki. Notol ya apa sikil? Lho piye? Padha pendel-pendelan kok aku tak golek anu nggone sapa? Nyandung nyerimpet. Iki sak pira? Enek sak kilo apa ora? Nek kene sak kilo yo bangetan lho. Telek iki. Ya Allah. Lah gak bejaji, Mbak, sak witik. Tahu saiki kesuk. Ngono ya, Mbak. Cek tak nganu nih. Yo nang WA tak WA, Mbak. Nek entuk katul wapi tak ngengei. Wis anuku. Selepane Masno ae. Lega de nomere ngatu kulit. Gak, mantunem nak rene yo ngetitir langsung tuku atik gak tau WA atik. Nak nempur beras. Ya iya. Njaluk pira 20.000 nak kok ngene no. Yo. Kok tak terno nak entuk kok ngene no. Yo. Yo, pesak wayah-wayah nak bar nyelepno. Karek senyakno tok bayar. Oh, loh ngeri ngaget nak tuku. Yo. Iya. Jabe bamjo delok keselik lho kono. Ah, iya. Aja. Dalem Aja oleh sak-sak kok. Sak-sak. bam. Mbah Ngaijo dadah, Mbah nak tak videoi dadah ngono ki, Mbah. Iya. Lek ra buku sarapan. Oh, wae sarapan katul kok. Oh, coba aja. Mbah Ngaijo. Aja wae sarapan katul lu. Aja kowe kok duweki, Bang. Oh, aku ora duweki yo. Matur nuwun, Bajo. Ayah, dadah ayah. Dadah. Ayah, halo. Dadah. Iya. Dadah. Iya, dadah. Mangan tape. Kaila, dadah, Kaila. Dadah. Iya.